Sekarang lahan kita jaga bareng, tanam bunga pinggir galengan. Musuh tikus punya musuh lagi, burung hantu jaga sampai terang. Selamat siang Kadang Tani, khusus di Kabupaten Gunung Kidul, tepatnya di Kapanewon Ponjong. Jumpa lagi dengan saya selaku PWT di Kapanewon Ponjong. Kali ini kita sedang surveillance di Bulak Ngedaren, tepatnya di kelompok tani Sidoguyub Ngedaren Sumbergiri. Ini pada kesempatan pagi hari ini alhamdulillah kita juga bertemu dengan salah satu kelompok tani ini dari desa dari Kalurahan Payak, Dusun Payak, Kalurahan Sumbergiri, Kang Asmo Mbah Marsio. Selamat siang Mbah Marsio. Sugeng siang Bapak. Terus pundi Mbah kabaripun? Alhamdulillah berkah pangestunipun gagas waras Bapak. Alhamdulillah, yang penting seger waras Mbah. Amin. Amin. Alhamdulillah terwaras niki posisi rata-rata bulan Ngedaren wis do mulai panen ya Mbah ya. Mulai panen nggih luar biasa. Saniki panene niku kokean manuk. Kokean manuk. Wah, berarti niki sesuk berarti otomatis mangke di musim MH2 setelah tandur ini kan do tandur pari meneh tadi rata-rata ya. Terus kira-kira rata-rata tanduri pari niki ten Bulak Sidoguyub iso kompak serempak bareng apa teng glenjit Mbah? Nggih. Nggih sedaya niku pedomane piyambak Mbak. Asline aturane kelompok tani Sidoguyub kan serentak ning karana ngurite mboten bareng, enten sing seminggu, enten 20 dina, enten sing ageng urit, mula nggih memacu uritanipun umur 18 dina, 19 dina ditanam. Jadi rata-rata surah mungkin bareng ya Mbah? Mboten mungkin bareng. Terus kira-kira Mbah, nek kira-kira iki sesuk tandure awake dhewe iki ora bareng teng Blegencit, ana sing wis nyeme, ana sing wis mulai tandur, ana sing sakniki akeh do tanak panen ya. Wonten sing panen kira-kira iki sesuk manuk umprite akeh ora Mbah? Luar biasa. Sing pun kelakon niku enten 500, enten 1000 manuk emprit niku wonten. Riyen niku pun nate Bapak Sarno niku pengendalian emprit niku luar biasa. Ning saniki jarang malah wong Bapak Sarno niku teng pundi mawon dinese enten sak daerah istimewa Yogyakarta, mila sing mriki mungkin nek upamane wonten agenda. Namung manuk emprit niku nggih bola-bali digesah nggih bali melih. Bola-bali manuk emprit digusah tetep bali mangan meneh ya. Nggih. Terus kira-kira Mbah nek nurut jenengan cermati, jenengan amati manuk emprit iku luwih seneng mangan pari sing eneng lamene ngatek apa luwih seneng mangan pari sing lamene turu dadi ora ketok sing ketok wae Mbah? Lah sak pangertosan kula nek lamen ngadeg niku rada kacek, ning nek lamene turu niku emprit niku seneng. Seneng mangan ya. Awit menapa gampang sing nyucuk. Gampang sing nyucuk. Nah janjane ten warga masyarakat iki asline iki ladang tani pun sumerep. Nek kula jenengan selaku petani nek nandur pari sesuk di MH2 mergo wilayah akeh sing doran nandur pari sesuk mesti manuk emprit nglumpuk. Paling ora kan kudune awake dhewe mengantisipasi sejak dini ya Mbah ya. Anji. Paling ora pisan ayolah nanduri do iso kompak serempak bareng satu hamparan. Ning kene ra bakalan mungkin. Mboten mungkin. Endi sing rampung sithik mesti nandur sithik. Nandur dhisik. Berarti kan populasi burung pipit ning kene mesti ora bakalan ilang Mbah. Mboten bakalan ilang. Kapanpun suatu saat pun mesti eneng manuk emprit. Nggih. Lah terus solusine Mbah selain iku mengko ditangkepi, selain iku biasanya ten kadang masyarakat kene ana ora Mbah solusi liyane sing dilakoni petani-petani mriki Mbah? Niki malah saking BPP Kalurahan Ponjong lewat OPT ingkang asma Bapak Sarno niku karana piyambakipun pengendalian brand niku wonten nggih nyuwun tulung Bapak Sarno OPT-ne Kapanewon Ponjong. Sebelum-sebelumnya Mbah, sebelum-sebelumnya kenal, sebelum-sebelumnya tahu niku biasanya sing pun do dilampahi do dinapake sih Mbah? Walah digesahi. Digesahi pokoke gawe weden manuk wis pokoke kaya kewan arang ilangi manuk niku wong ditinggal bali meneh, diparani mibur, tinggal malih
bali meleh. Nganti kaya nangis nangisa nek wong tani niku. Kira-kira nek musime pari akeh manuke sing wis suwe sing tahun-tahun yang lalu lah kasarane nunggu manuk emprit ku sampai pirang dina Mbah sing pun Sampai sebulan. kurang luwih sesasi Sebulan sampai 8 dina 35 dina. nunggoni pari. Nunggoni manuk, nunggoni pari dipangan manuk. Men kersane kula jenengan tanine men iso berhasil sing Berhasil. nah iki ya kabeh niku kan kula jenengan selaku petani memang perlu ada usaha ta Mbah. Nggih. Salah satunya ini wow kalau mau sanjang bahwasanya ayolah mulai tanam serempak dikompakan satu hamparan sak bulan iso nanduri ya bareng-bareng sing dimaksud nandur bareng ora kok sedina iki kudu rampung enggak paling ora jarake ya aja lebih dari 10 hari niki mangke insyaallah iso ngawekani kula jenengan iso mengantisipasi pengendalian burung pipite niku yang pertama. Terus yang kedua, kula jenengan nek misalkan belum tahu cara-carane pengendalian burung pipit, memang sing jenenge mengendalikan burung pipitku banyak maceme, banyak carane, Mbah. Nah, salah satu saniki enten strategi kangge mengendalikan burung pipit, tapi niki sistemnya bukan mengusir, bukan menghalau. Nek kadang tani kan rata-rata domeng menghalo, dadi kan ngusir. Nggih, Nek mung ngusir, bengok. ning bengok. Nek ning bengok mesti lunga engko mesti bali melih. Nggih. Nek wis bar lunga wareg mesti engko gek gerak-gere do kawin terus ngendhok manak melih kan prosesnya ngoten niku. Nggih. Lah, kebetulan Mbah saniki wis eneng carane dingge mengendalikan populasi burung pipit dengan sistemnya ditangkepi Mbah. Jadi secara logika kaya ora masuk akal ning bisa kejadian, bisa terbukti dengan nyata. Jadi awake dhewe niku mengendalikan burung pipit nek tuku memang ragate larang Mbah. Salah satune iki menggunakan sing darani peluit ajaib. Niki kula ndalalae membawa. Terus yang kedua, nek gur peluit tok reneng jaringe ya ora dadi. Nah, dadi ra ya repot. Dadi niki saranane menggunakan peluit ajaib niki nek tuku regane yo larang. Satu blintir satu biji gur teko selang niki senilai 400.000. Ayo larang banget petani kon tuku mesti bengok. Terus yang kedua, di samping menggunakan peluit awake dhewe kudu nggunakake sing dienggo nangkep yaiku namine jaring. Ning jaringe sing digunakan bukan jaring ora padha kalau jaringe sing cok petani dingge apa Mbah Lengarin ngerukup dhuwure pari wis beda melih. Niki jaringe lebih lembut, lebih halus, warnane juga gelap enggak kelihatan Mbah. Terus jarake benang niku gur cilik-cilik ya kurang lebih antarane 2 mili tekane 3 mili dadi cilik-cilik. Dadi semua burung prit mesti bakal cemantel. Terus regane jaring niku ya ora murah. Satu jaring seharga 175.000. Jaring mau ambane 2 meter, dawane kurang luwih 35 langkah. Lah dawane nek dimeteri pirang meter kula urung tau meteri baik kula wis nganggo beberapa minggu beberapa bulan kula urung tau meteri ning sing jelas nek kula masang sakniki tak pasang pinggir kene kula mlaku sekitar 35 langkah tak cepipring pas sekitar 35 langkah. Jadi nek dimetri yo kula radong paling antarane 20 meter piye. Nah niku berarti petani niku kedah betahake paling boten kawan entus 1000 niku sempritan. 170 niku jaringe to. 175 Mbah. 170 padha karo pun 575 niku. Padahal nek awake di satu peluit niki membutuhkan jaring yang paling ideal 3 jaring Mbah. Oh 3 jaring. Telu ping 75 selawe kalau 500 selawe. Berarti kurang lebih di ragat paling enggak 1 juta. 1 juta. Fungsine manfaatnya niki bisa digunakan selamanya. Sing awake dhewe sing penting iso ngramut sing bener tur bener niki iso bertahan bertahun-tahun. Ora kok gur dinggo sepisan terus ilang. Termasuk jaring niku iso digunakan berulang kali bahkan bertahun-tahun insyaallah yang penting ora sampai rusak, ora dibrodoti, ora disebruti nyoploke manuk iki dengan bener niku ya iso bertahan suwe. Nah, ning ya niku mau Mbah nek awake dhewe menggunakan peluit dan menggunakan jaring memang tidak semua orang bisa, harus sistemnya belajar Mbah. Carane nyekel we ya eneng aturane, carane ngusah eneng aturane, carane masange jaring ya enten
carane, Mbak. Nggih. Sing sepisan nek awake dhewe arep menggunakan peluit niki wau sing sepisan awake dhewe kudu berangkat pagi survei lokasi. Nggih. Nek wis survei lokasi awake dhewe melihat posisi manuk populasi terbanyak ten pundi. Nggih. Nek pun semerep lokasine manuk ning kono kuwi ning ngarepan. Lah niku jenengan gulak dibengoki sithik. Woi, kira-kira manuk mabure ning ndi? Wo, mabure ki ngulon, ngalor ngulon. Berarti jenengan membutuhkan jaring minimal 2. Sing siji pinggir kulon, sing siji pinggir lor. Berarti sistemnya L dipasang dulu. Masange jaring dawane 35 langkah, dhuwure kurang luwih 180 cm. Keneng apa jaring 2 meter kok dipasang 180 cm? Mergo sing 20 cm niku sebagai kantongane dienggo jaringe dienggo nampani si manuk wau, Pak. Lah, nek niki pun kepasang, jaring wis kepasang rapi sistem L, terus jenengan mangke carane menggunakan peluit siji, cara niup kedah bener tur bener. Sing kedua carane pegang niki ya ngaruh. Nek nyekele gur ngeten niki engko ya ora dadi, niki nyekele dikempit antara jempol dan Duding. apa niki duding. Antara duding. Lah nyekele ngeten niki posisi pegange peluit niki di tangan kiri. Ampun di tangan kanan. Keneng apa kok ora entuk ning tangan tengen? Sing tangan kanan niki mangke nyekele lemah sing gampang pecah. Mijeti lemah take ngeten iki dipijet dikepeli terus mangke dienggo nggusah kali tinggi mbalang. Tujuane mbalang niku mangke ora kok dienggo mbalang manuke ning duncalke ning ndhure manuk. Terus nek ampun manuke mabur, posisi nyemprite ampun di belakang jaring ning kudu ning ngarepe jaring. Nggih. Terus menghadap ke jaring niki nyemprite unine gur uwit tit tit tit. Jarake kira-kira teko jaring ning manuk nek wis tekan titit niku paling enggak 3 meter. Nek wis lebih 3 meter misalkan gari kurang 2 meter jangan nyemprite titit, manuk iku mlorote pun ten napa jenenge belakange jaring wis ora kecantel. Nah, ning nek sisteme darurat ora usah nganggo wit-wit langsung titit pun saged. Carane nyemprit mengeten iki nek posisi jarake jauh, Mbah. Ikan wit. Nggih. Wonten jedahe sing ketiga wit niku nek jarene awas terus titit meduna. Titite mengeten iki. Niki boten titit saru lho niki titit tenanan. Jadi posisine sing dingge ujung lidah, memainkan di ujung lidah. Nah, terus makin nek ampun ketangkep niki make manuk emprit niki make pun temangsang ten gene jaring ming kantun awake dhewe terus njupuki ning njupuke manuke kudah sing ati-ati aja sampai jaringe rusak. Kersane napa niki make jaring iso digunakake meneh dienggo tahun berikute dinggi tahun berikute. Ning awake dhewe niki make njupuke manuke go dibrol-brol niki jaring rusak. Sesuk wis ya bakal ora keneng dimanfaatke tuku meleh. Terus monggo niki make nek ndelalah ten kelompok Sidoguyub Bulak Sidoguyub khususipun mriki kok ada kendala hama khususipun buru pipit kita kendalikan bareng-bareng, Mbah. Sing bahkan mangke kelompok tani dipun siapi pring dawane kurang luwih 3 meter 20 cm. Pringe pring cilik-cilik ngisore dilancipi sebagai ancekane dienggo cagake nggih mangke diwangi bareng-bareng insyaallah mangke iso dikendalikan burung pipite. Nggih, kula tonton Mbah. Namung mangkene kula badhe nyuwun pirsa. Dengan kanthi cara pengendalian emprit niku ngangge pinten niku wau meh sak yuta. Sak juta. Niku upami saking pemerintah enten bantuan gratis mboten? Alhamdulillah nek sakniki ada ning delale ten Kapanewon Pojong anten setunggal mangke posisine sing setunggale ten Karangmojo. Oh nggih. Terus nek ten Kapanewon Pojong janjane niku wis enten kula insyaallah masalah yang namanya peluit dan jaring, satu peluit satu jaring sudah bisa mengantisipasi hama burung pipit sekabupaten nek sing nyekel kuwi temen tur tekun. Nah kuncinya kan sing jenenge mengendalikan burung pipit ki ya mangkate ya peteng tenan. Masalah burung pipit niku mangke ucule metune sebelum jam 7. Dadi awake dhewe tekan lokasi saurunge jam 7 harus sudah sampai di lokasi. Terus mangke nek pas wae panas manuk emprit ya nembe do lunga, mengke wis rondo yuk teko meleh. Jadi yang namanya mengendalikan burung pipit memang rondo rekoso, Mbah. Mangkat peteng muliye ya peteng.
Jadi nek ajenge nyuwun bantuan sing gratis kok ketoke ten Sidoguyub nggih mboten enten niki. Nek Ngeten. mangke plote pun ada. Ngeten, Bapak. Upaminipun saking pemerintah bantuan niku terbatas, kan Sidoguyub niku punya kekayaan pun enten traktor, pun enten lah mengke upaminipun sarujuk sedaya anggotane kan dana mangke dipun longi nggih tumbas alat niku kan saged kanthi musyawarah rumiyin. Ngoten lho maksud kula nyuwun prisa wonten bantuan mboten mungkin tidak ada solusi untuk bantuan nanti swadaya untuk Swadaya kelompok masyarakat, Sidoguyub Dusun Gedaran 1 Kalurahan Sumbergiri Kapanewon Ponjong. Ngoten Bapak matur nuwun. Sedaya warah ingkang dipun ngendikaken Bapak wau mboten namung mugi-mugi tansah maringana berkah wonten kelompok tani Sidoguyub Gedaran 1 Kalurahan Sumbergiri Kapanewon Ponjong. Matur suwun, Mbah. Pun nggih, Mbah. Nggih. Kok tak pindah lokasi. Matur sembah nuwun Bapak ampun bosen-bosen.